Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung ya Lur. Alhamdulillah iki Bandung wis iso makaryo dregeng-dregeng alon-alon ya Lur ya. Iki wingi ceritane aku pas ngapek kacang kae dikandani liis. Jarine kae lho nek omahku enek mbang gedang, nek arek gonjangan, wah ya wis gageh nek aku. Aku seneng kok jangan mbang gedang iki. Engko langsung ae dilode apa diapakno manut Kang Menta manut sapa kae sing arep ya. Wis saiki ayo melu aku ngunduh wae ya Lur ya. Langsung ae Lur. Lah iki omah Mas Ismanto Lur. Wayo, lah gawe peleme Mbak Sariati kok gini sak mono gede-gede ne. Wala-wala. Men, dolan mah gak pengen ta men. Loh, gede anu iki pencet golek. Golek Lur. Alah wayake ono jeruk barang. Mbak Sariati. Tak jokok ya mbang gedange aku wingi ditawani Mas Es kae. Tak jokok lalah pelemu cek akeh, Mbak. Lah kuwi iki nganu bapang kok bapang golek. Iya. Anu ta diwehi vitamin ngono kae pokok woi-woke. Ora. Ala. Aki apa iki? Aku iki duwe ning yo ngancet-ngancet kae ora wae jan tobat ngono aku iki. Lah iki Lur gentere lho wis dipasangke deres pisan iki lho. Wis ngerti iki mana aku karepe rene. Lho wis ana derese. Ayo dipek sing pinggir kono kae sikik Mas. Lah iki Lur mbang gedange. Lha Mas ana tawone ndang. Iki kok nek nyopet gusiku meneh kok mbiyen kepiye? Trauma iki rek. Aku iki alon-alon Mas wedi ora tau lho akeh Mas tawone. Iki aku dipertawon apa ora? Lur, wis ceblok siji Lur. Lho to. Awas ketutesan. Iya, noto sisian. Wis Lur saiki ayo nggelek sing liyane Lur. Iki pinggir kene iki. Napa panen? Oh, ana yo. Pinggir ndi mangka yo? Ono lho gak enak. Heh? Oh, sing pinggir kok. Oh, iki lho, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ini gedang kepok iki, Mas. Kepok? Oh. Jan manis tenan. Tonji iki engko rek oleh loro pisan. Isik sitok engkas nok pinggir kono. Ayo. Delok ento Lur, iki lho tak dudukno ya. Lho, manggane iki iki iso kaya ngene to Lur, ya Allah. Iki iki golek apa apa ya Mas ya niki golek rumangsaku ya Mas ya. Ya Allah, wite kok ndek Lur, lho kena dicekel ngene iki lho, lho. Lah kae dhuwur-dhuwur kae woi wah kare. Ya Allah, aku iki sing kepengin iki jane ngene iki lho, Mas. Iki iki lho, wo, wite iki lho sak mene ning woi wis akeh ngono lho. Gak seneng ta? Ana jeruk, ana jambu. Bayo juang kepok ngono Mas iki rek. Bayo wedhus iki cek lemune rek. Kayak banung ginuk-ginuk. Loh, lah iki sik ana sumur kok ngene, Mas. Ana timbone sik tak nilai sik. Wis ana banyune ora ya? Oh. Wah, lah Mas sik agung e. Nggone dhewe kok ora metu ya, Mas ya. Iki lho sik agung. Loh, ana kerekane, Lur. Ngene iki lak ya ngelingi jaman Yamono. Biyen aku sik nek kene iku ya ngene iki, Lur. Ngerek ngene iki. Ora ana sanyo, boro-boro kok sanyo. Loh. Lah dalah. Enak ya, Mas. Loh. Jan, si anak buahnya ini. Lah, si anak buahnya ini agung ya Mas, tiba-tiba ya Mas. Iki apa jenengnya? Apa? Awas ini sikil. Oh gak, sikilku yang sikil tak inggir. No. Waduh, wangi sebanyak sumur ini. Rek. Iki mbak wangnya disanyu. Oh, tadi ini kayak aneh bisa radik anggok ke ini. Eman yo. Oh Jan, seneng ini kira kelingan zaman biyen. Cilianmu ben iki tak kon ngerek ngene iki lho, gak aku lek mbah-mbahe dewangi ngereki ngono. Ayo wek, njukuk kembang gedang sik. Oh, lah iki sijine Mas, mbang gedange ning kene. Kowe iki raja Bandung nek iki. Nek kene mau sing loro kapok. Awas sikile. Yo. Tenang men, tenang. Iki rek mantap, iki rada gede iki kembang gedange. Oh.
Iki gede lho, iki gede. Dadi oleh telu iki. Wah, wis iki dijangan mantap, Mas Men. Terus iki kaya apa, Men? Dijangan apa enake, Men? Awak dhewe tak golek gandengane. Iya, sik sik golek gandengan sik sik. Sik golek gandengan. Golek gandengan sik ayo. Ya wis ayo lho, engko gampang masak apa iki engko tak gawone. Pikir keri. Pikir keri sing penting wis oleh mbang gedangi. Ya lho, dilodeh engko goreng iwak asin yo enak. Ya lho ya. Lah iki lho wis teko dapur keraton. Saiki karek ngresiki kembang gedange wingi iki lho oleh telu. Lah kok mang isuk-isuk lek mono iki iki to nggawake aku kembang gedang. Mergane wingi sore mari nyiram lombok dek mampirene ro aku nggawa iki. Tatane isuk-isuk mang dicangkingke maneh sik to. Walah gedene ra umum. Wis saiki tak resikane ya lur. Lho, diresiki dijukuk sing putih. Alamat seminggu mangan iki terus. Wis gak apa-apa mangan kembang gedang terus ora apa-apa. Iki engko dibakake kelinci ngono kira-kira gelem ora ya? Sing jabone iki ta. Heeh, jabone iki. Gelem kok niku. Lah iya. Ini lur. Iki wis empuk koyo e, Mas. Duh, wis ngene iki wae ya. Iki kok kurang putih po? Kok sajake. Ngene ya? Loh, wis ngene wae. Sitongkas iki. Ora ketok. Eh? Lah ya wong sapi wae doyan lungga mosok awakmu ora doyan. Lho, wis ngene ayu. Iki nek wedhus lur ngetemel dirajangi terus dipakake wedhus. Nek kelinci iki mburung tau e. Kok ben tambah bedegelen kelinci iki. Wis lur, wis saonceki kabeh, saiki karek ngirisi. Iki lek ngirisi tak jegurno nang banyu lur, men ora biru ya. Engko dadi karek jegurno banyu umop. Jegurno kene sikik iki. Wah, enak tenan iki, Mas. Enom iki. Loh, lur. Dadi sepanci lho. Ngene iki ku karep ngodhokno banyu umup jegurke ya. Wis lur iki tampakno banyune ya. Sambil ngenteni umup tak tinggal marut klopo dhisik iki lho. Ge santene lur. Nah, klopone wis rampung lur. Saiki tak pameri dagingku ta. Lho, iki balungan. Balung. Ya, daging iki enggak. Balung iki lak sing dienggo nyangga daginge. Nek daging gak ana balunge iki ya nglumbruk, ora iso urip. Saiki lur, iki men engko Pak Bambang bareng iso melu mangan. Iki arep tak presto dhisik ya lur ya. Di presto setengah jam. Iki mau tak cepakno prestone. Lho, ayo di presto sik. Iki engko tak presto nang kompor wae ya lur. Engko aku nang kene nyambinge bumbune cekak berisik nek iki syuting ya. Nek ana balungan iki sedep lur, temenan enak. Nek daging iki ora patek sedep, mergo nek daging kan larang, nek balungan kan ora. Wis ngono wae ya lur, iki tak prestone dhisik. Nah, saiki bumbu lodene tak deploke dhisik. Iki banung bumbu lodene gawe brambang, bawang, ketumbar, kemiri, kunir, laos, lombok gede. Ora tak kei lombok rawit engko nyambel ae ya. Salam godhong jeruk wis ngono kuwi ae. Ah grobiak-grobiak ngono kuwi, Mas. Lah iki banyune wis urip. Kok banyune wis urip? Wis umop. Saiki kembang gedange ayo dicemplungke ya, Lur. Cukup Pak Bu sakmono. Cukup Bu. Ora cukup ya dinet-netke kok malahan iki to. Cek madet nok kene. Cukup-cukup Mas, cukup. Loh, cukup toh. Loh, aku ki seneng lho nek kembang gedang ket biyen mergane mbahku ki biyen yo ngono nek ana kembang gedang ki ra tau dibuak. Dipakane wedhus sing tuwek-tuwek tok sing jero dipangan dhewe. Nah, iki saiki aku karek ndeplok bumbu mendol e. Sampeyan mang gak tak kandhani to bumbu mendol. Ya iki bumbu mendol iki ana brambang, bawang, kemiri, ketumbar, lombok, godhong jeruk, kencur ya. Ngene ae tak deploke dhisik. Wis lur, wis mateng lho, kembang gedange tak entase. Aja takon yo warnane kok warna-warni, soalnya kembang gedange iki ya warna-warni. Ana gedang kepok, ana raja Bandung,
wis sak keneke sing kene dipangan iki. Pokoke aja gedang rojo lur, nek gedang rojo iku sepet. Gak enak. Nah, iki bumbu mendolku wis lembut lur. Saiki karek tempene dideplok pisan yo. Duh, iki mang tempe sing wis tak dang. Iku tempe bosok ibu. Iki tempe bosok, lek kunyi gak nggis 7 taun arek. Kok yo kepengin tak nggo mendol ngene iki. Loh, ana loro ambek iki. Wis iki ratek ana sing waras lur wis gendeng kabeh. Wis. Nah, iki bumbune lodhae digongso sik ya, Lur. Minyake wis panas sewong. Salam dong jeruke dijegurke sisan ya, Lur. Mantap tenan. Wis digongso sampe tanek. Wis, Lur, bumbune wis tuwanek tak entasi dhisik karo ngenteni balungane urung wayahe jame. Iki bumbune kok sak gosong nek ora dientas tak entasi sik wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wis lur iki wis mari meresto ning nang kene iki rasane sedeng to dadi ning panci kene iki wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wis Mas aman. Dadi sepanci iki engko. Saiki bumbune tak jegurke sisan Mas. Lepukne pisan Mas. Heeh. Ambune rek. Wis dang menisan. Kuwe iki. Anggitan iki gak enak ngono ta? Ki Kang Men iki ra gelem dicampuri sembarang lur. Biasane iki tak campuri kacang dawa ning ra gelem wonge. Ngene ae. Lendrang. Lendrang lho. Wis kare lagi no santen sik ya lur. Ora sagung-agung yo men yo banyune. Agung ta? Agak. Enggak apa-apa. Yo lumayan lah. Dengan ngono yo. Heeh. Lah santene tak grujuk kene lho. Jan jos tenan iki men. Kurang gak men kuane sakmene iki men? Gak wis. Wis sakmene ae? Oh. Yo wis. Tapi akeh isine nang. Ya ora apa-apa mangan isine. Sadudune kok dikeki jangan maneng. Kok diopo kei bumbu kluwek. Wis lur, gilo wis mateng, saiki wis mateng, karek diwai godhong kucai, gantine godhong brambang ya, arep brambang goreng. Brambang goreng jegur di sisan. Mantap Mas Men. Wis tak entase. Kayak sebelah ngene wae. Wis lur, banung karek meyek urange ya, digimbal utuh peyek. Yo digimbal urang dadine iki mang banong gawe tepung dadi wae. Yo wis ora repot-repot. Nah, saiki mendole lur sing digoreng terakhir mari ngene terus nyambel yo. Hala-hala lur, kene ge ayo madang bek bandung ayo. Lho, nang aku mangki kok ora nggawa irus Mas iki sutil. Lah jangan ora kena diciduk. Tak kira nek cuma irus kok. Oh lah, iya kok mbek sendok wae kok. Sendok ae. Arep dagingnya apa ora? Dijajal kok dimucik ya. Kira-kira sesasi nek rantek ya engko digorong sasi. Yalah-hala enak tenan iki lur. Ora nggo situl, situl si Eros. Alhamdulillah lur, ayo Kong, monggo dulur. Monggo dulur. Anu, sampean payek iki tedas ora? Tedas. Yo, iki tempe mendoan. Mendol, apa? Mendol. Iki sambele dulur. Duh, ati juga sambel sampean. Ora sambel ora enak. Yo, alon-alon. Mantap dulur, sambele ditok eblok ngene iki wae. Mantep.
Bismillahirrahmanirrahim. Wis wire ora mangan nyeker. Kaya aniki kok enak lekoh ngono kuwi. Tiba-tiba tenanan, enak. Kan Bandung kok enak tuh ya? Enak. Anggap aja iga ya lur ya. Makrul. Enak, enak, mantap. Enak mandole lho Mas, cocok. Alhamdulillah lur iki Bandung iki rada enakan. Dadi engko nek wis aku wis enak tenanan tak jak mblakrak-mblakrak golek sembarang dinga bahan-bahan ge masak ya lur ya. Dilungkas ana panenan iki Mas. Lombok nang ngene lek mono iki. Wingi iki sing ijo-ijo saiki paling katene abang. Enak lur meneh dijangan Lombok ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah keterima Gusti. Rasane enak seweger lho. Aku nge sampe muni enak ya Kong ya. Ancane jarang-jarang awak denjangan Bang Gedeng ya Kong ya. Sing gara iki angel golekane iki. Engko kadang-kadang nek jukuk wis jukuk wong. Engko pakan wedhus sakno. Ya awu cek emane rek tak pangan wae enake glani. Ya wis ngono ki wae ya lur, Bandung nyon pamit, donga dinunga wae ya lur, tak dongakno dulurku nang diwae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan adab laine parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.